Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Keri. Ki mau isuk ceritane males masak blo lagi tuku neng warunge Mak Sani. Ki warung langganan blo. Ki sayur budak, sayur asem. Iki ketoke bung ketoke. Ki otok-otok. Kowe tuku 3.000 ne sak jembung dadi tekan sore. Loh, kandhane kok iki tempe gembuk. Sembarang enek cah. Ge botok-botokan, pelop-pelonan. Mau enek kabeh. Tase titik. Roh heno. Mbak Ewi. Iki permasakane ning kene cah. Sing masak wong sitok. Hermaji iki pelanggan VIP kok. Ramoro teko ae dino. Ini penasaran dah moro benahne. Iki sembarang oblok-obloke enak cah. Sambel terong, soto rawon. Butuhmu apa enak ing kene? Tak spilno wong arep. Napa? Malam. Lah iki tepate nang batas tono cah. Iki kok ngarep. Iki wong ngarep. Iki buka pagi sampai awan. Iki nek ke jembatan bener. Iki nek rono ke Dung Maron. Aku ora ngadus kondindi cah. Live streaming YouTube, TikTok. YouTube Pak. Tapi awan buka. Enggak. tutup Mas. Siang yo leren to yo kok kon melek Ada ae. videono ta montore iki. Aduh, Nang kene KTP-ne tak jemok besok tak terus. lah ngono naga dibayari piye? Bayar engko halo. Kane apa ki jenenge? Ndak lho. Tas sak kok sak gelas ngono kira gimana. Ping. Es teh sak gelas ping. KTP-ne kirim nang kok tak terus esuk. Mah kok Ijit ta nomorku sama disimpen. minggu malah menanggung rindu aku. Apa-apa. Kok tak wangi ndonga. Ijit ta nomorku sama. Masih. Boy sik ora ya? Sampeyan catat. Mah Live sik. kok ndak mare pengen Nah, nah. tak parani. Iki ki YouTube, Pak. Konten YouTube. Nah anu disubrek to. Kuwi lho cawong kon jipuk motor ra nganggo dhuwit kuwi lho piye konsepe. Jipuk tok ra bayar lho ya. Aneh lho. Kok iso? Ngeterus rorong glandang wedhus, glandang barang. Iki kok yo wong lanang arep manuk blonjo sayur lho. Wong ki serep anu, multi talent iso apa iso. Aja kan jagakno wong iki yo. Ngono ya. Ya iya no. Duh, menak. Jangan no. Menak kok anu bojone no ngerek Iya. scroll TikTok. Gua narik semua teng rebunting aku buka salon. Di mana? Enten kelapatan gitu. Khusus rambut tok apa? Cewek komplit apa? Siap. Rias, mantan ada. Apa salonnya namanya? Risma salon. Iki lho enten kelapatan. 3 Kuwi lho bulan. cah. Owner iki. Owner salon. Bener motor, bener salon. Langge. Eta nomor 2 sing Ruko ya. Berarti ke sampun ready semua ya, Pak? sampun. Berapa per bulan nih? Menawa nek bolo-bolo ki arep enak sing 600 susuk. buka usaha ning kono ngono lho. Biji 3. Jek 3 ya. 600 ki per bulan. Iya, 1 tahunnya 7 juta. Nah, kuwi lho, cah
Sing pengen usaha wi ning tempatnya strategis ning perapatan. Sak jembung kok ya, Mak. Sembuh barang cah. Ya ayam, lele, pelo, pindang sore. Terus botok. Barang enak cah. Gak sawet dikali renek rene. Limo niki 3 15 dadi 20. Niki tempene 5, selawe. Anune 4. 29. Ketaparane kok KTP-ne. No, cek mau wempeng neh kuwi lho. Wong megang aja ndubes ya ora. Mengo nek ora dibayari terus piye? Kok mempeng neh? Semayani terus bungane mandung kuwi terus piye ngono lho. Bungane ku agak mandung ora mekrok. Iki cecek bolo. Terong. Kok jik 1000 Anu wes tak tambahi Tahu. mamani sambel gila. sambel ndek 3000. Mas Pur lele. Lele satu ya anak itu harus berangkat kerja dulu. Lah ki habis ini kok ngirim cah. Ngirim ning sawah. Wong toh. Iki wae cah. Cuaca di sini panas sekali cah, panas. Ibar ki ngirim kok tak jak ngirim ning sawah. Lha wi lho blos 29.000 entuk akeh, entuk jangan, entuk lawo. Lawo apa nge? Tempe, bakwan jagung, pindang, Lha wi lho. sambel, jangan. Jangane rena pira? 29.000 wis entuk akeh. Kowe arep nggo ngirim pake blopak ning sawah. Kira. Pawone cek ting Purwobel ngene. Nangko tak jak ning sawah. Tak jak ning sawah. Jane karo goleki pancinge pake lho, pancing welut. Gusah kita gusah. Gusah. Heh. Gusah nado. Nangko tak jak ning sawah lho. Ki mau tumbas jamu. Ndake arep ngirim bolol iki. Tak gawane salake dhewe. Ngale yo. Ngirim bolong. Mbun iki. Kuwi lho tak gawane esek kok. Guling pecah malahan. Kok. Nyono. Iya. Tak kira ndek isuk mau yo diisi. Sopo sing ngisi? Tak kira mau dienggo mae baru wis diisi batinku. Lah iki arep OTW ni sawah bolo. OTW ni sawah. Ngirim pake karo ngerjakne wong sitok cah. Iki ikuti sampai teko sawah seruane ya to. Kene. Gopo nyoteng nek ditutupi kok. Premium raiku. Apa? Coba. Ki daerah kene iki tuwandur kabeh bolo lho, guys. Lah nggon aku kuwi cedhak bur kae. Aku ki ngirim gawe sepeda listrik iki. Mamaku diterni adikku, soale motore Mio sing gak enek bensine. Lah adikku arep hangene gedhe piye to nek menggocak iki lho. Piye miber iki lho anu tapi nek gocak ibu model piye iki.
Oh iya cah ning kono lho iki lho. Kleru dalan iki. Sik tapi ronone mlaku. Wis malah taune 20. Rem lho, rem. Angene buanter cah. Kono ke wis pabrik bola ke. Engke wake wong ning sawah ke. Wake wong ning sawah ke. Germes, Mak. Mendhe pemen apa ora? Gila cah. Wangene buanter biasane wayahe ngetokne anu. Ngetokne jamur. Dapat tapi nggawa Oga wae tapi nggawa HP to. Nek wonge. Nek wonge telepon piye? Dewi lho mbok adoni apa ase lho. Germes si cah wesan yaene. Kok iso? Wis wesan. Aku jane mbok orang temui goleki anu pancing ulut. Oh nak digoleki karo mancing cah ning kene. Jalan. Ketoke wae. Gowo karo jung ae. Nggo nganu welut nggo nganu lele gedhi ki lho ketoke. Apa to? Neng motore Panu to, Bu. Enek pancing. Karet ore panen. Oh, pancing lah gawe kenur kok anune kok. Dore Panu ya. Dashboard ndi? Skupi ya? Ndoke ning ndi ning? Lho neng kok juga arep. Ya Allah ra golek. Piye rasa? Terus soe. Ora lah mak engke kemrempyang tak kereng nggawa to sendoke. Oh, iki tak omongi juga cendok ngarep. Gak krungu. Cendok. Lah aku ora krungu kok. Kayak kira api kok. Iki wis halus e. Wis germes cah, germes wangene bayuh. Iki kandang ayam ngguri omahku sing gaene tak sepil sing dikerjani bapakku lho. Ketok kok kene cah ketok kabeh tadi. Kayak pabrik.